Untuk katresnan ya. Hati-hati Bu Kesi, ngambah nada tinggi, konsentrasi penuh, tarik napas sedalam-dalamnya. Yuk. Bu, kurang sidik, iya tarik napas meneh. Alhamdulillah, ya wis lair nduk lanang. Malah kaya wong bayen. Nyuwun sewu Pak Dalang. Pripun Bu Sinden? Dalu niki wau enten surat saking mahasiswa jurusan Basa Jawi menawi boten salah badhe duet nembang Mawar Kuning wonten panggung duet kali Bu Kesi. Oh nggih. Lah menika layangipun sampun dumugi mriki saking menika Farel Yuda Kusuma. Yuda nyapa to kene? Kudu iki mahasiswa kene tahun 2025 iki. Ya, mriki Mas Yuda make duet kali Bu Kesi. Ayo Mas Yuda, mari naik ke panggung, monggo. Mas Farel. Dilanjut riyen nggih. Dilanjut dintek kesik mangke Mawar Kuning duet kalian Bu Kesi. Pinaran mriki rene Mas. Nggih. Ya Bu. Tembang menika dikulaturaken dumateng pepundhen kula Profesor Setyo Yuwono. Wah iya, panjenengane sing wis foto karo awake dhewe sore mau. Ngono kuwi. Monggo Bu Kesi. Ngelamu
duduk duduk duduk